Haji Soko, tepuk tangannya mana bosku? Luar biasa. Ini atraksi demonstrasinya drama kolosal Haji Soko. Joko Linglung Bleduku. Kula tansah memuji, mugi-mugi panjenengan saged anindakaken darmaning kautaman. Sembodo mapano ing Gunung Kendeng, ingsun titip pusakaku pareksanen. Aja kok ulungake marang sapa wae kejaba ingsun dhewe kang mundhut bali pusaka iki. Sendika dawuh estining manah badhe kula reksa kanthi sawutung jiwa raga kula. Sang Prabu, sadurunge kok tadah kala mangsa ingsun nyuwun sak petak bumi sak jembare iketku iki. Oh ladalah. Yen mung kuwi, ayo kene gelaren iketmu. Pemuli tak sembatani. Loh, mati aku. Doro, sira tak utus mundhut pusaka kang tak titipake marang Sembodo ing Gunung Kendeng. Inggih, sendika dawuh. Wis paripeksa perkara iki kudu ditentokake kanthi perang tanding. Sapa sing luwih digaya kuwi kang pantes munggi pusaka. Tepuk tangannya mana? Tepuk tangannya. Persiapan ini nanti untuk RT 4 Tari Budaya Nusantara. Angkat batu gede.
sing tekadmu anggone mestuti dawuh lan netepi dharma kang wis ginaris kudu kok tebus kanthi pengorbanan jiwa lan raga sira sakarone gugur sampya dadiya kusumaning bangsa jagat saisine seksenana kanthi purnaning lelakon iki dadiya asal mula bukane aksara Jawa